nembang tengara mundur sawadyane nedya kondur marang jero puraya caleng kutila palayuning bala samya hamariki ora karo sang so ya sanget palayuning bala harbut jutung busah basih ambelas lecek lejo ganti lasing ajang paperangan watang samya putung tumbak potol keris bengkung tameng sempal kaparapal sebebar tanpa wicalan sinela sala kuwandaning wadya ingkang sami kawagut ing pupuh sawane ana ing jero babah ndepani bantala labet suwek dadari kababat dening Bedama malah ana kang sempal pundhake labet kapupuh ing bindi remuk balunge kaplindes dening rodaning kreta pecah mustakane kasabet ing gada batang gajah bangkit kudur muan korot kreta warsuh lawan dewada layu kang sebet runtang-ranting tinabrak ganda sengak anampek dada labet saking kusing sendha miyang gala-gala ingkang taksih katingal kumendhinge madyaning paperangan cawuh lawan Gondowarus saking ludre ingkang lambah-lambah nelesi bumi wis campur bledug gemblong gegilani tan kantun kuwandaning Prabu Sarwa ingkang busah basih madyaning palagan hawit kridaning Sang Balawa bawanipun satri ingkang seping pamrih rame gawe yirmi mboten mokal wis nyamejahi Sang Mengsah Sigra ing mangke wangsul mring pejagalan ngungun Sang Prabu Mangsapati sigra ndhawaken kanugrahan
Hamiji dhateng Sang Balawa mlebet ing praja minangka panglimaning para prajurit. Ing mangke datan kraos kaya wis ngancik ing wanci Madya Radri. Sangsaya dalwararas abyara kang lintang gumedhep Tesunya tengah wengi lumarang kantaning puspita karang iwan ing pudyanira Sang Dwijawara mrengeng ler swaraning matu prangta manungsung rining kembang bocah pajang iring angin manambah nusantara angin nyarengi mangsa padra kawitan taun Candra Sangkala semlak padang punang jagat raya katon jebedul kilurah Petruk tetengok ane ngebuk sinartan hanyekar dedep tidem
Gara-gara budidayane manungsa kang nyebal saking hanggering syariat ora wedi dosa lawan walat tan metong rengkaning jagat nadyan to nglangkai kodrat watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esok sambat sore sekarat ewadene sungkan mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka srana nyadong marang paring ingkang kawasa ya mung bawaning watak srei ora ngudi hajining diri menguja hardaning ati lumuh ngaji sungkan naliti kakian melek gendong lali lumuh ngamal nengenke royal nyukupi butuhing karep kerep korep mung golek kurup cak-cakane kaya wong wasis tanduk haris ulat manis pamrih mung golek klimis nutupi ujare kang lamis nanging eling dieling lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorake marang purbaning kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan sapa temen kajen garingan sapa selingkuh bakal iku wirangan sabarang gawe mung nari bejane dadi wong nekat apa dadi wong nrimo nguja ilat apa aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih utama gara-gara minangka titenan sapa nggayuh wahyuning kamulyan wajib caket marang pangeran ya ing kono marganing kasembadan tentrem raharja bebarayan temasirna godha rencana nemu bejo sak garwa putra lumintu mantu lan putu sirna kang gara-gara jemedhot Lurah Petruk lumampah medal Banyumas dendeng kenteng teng sambel lontang Jaga
Lasong jumengglung sru imbal-imbalan mesem merengut petahe apa mbak yang guyu susah petahe apa Kang Gareng apa Letruk aku ngaturake wilujeng marang Kang Gareng sebab pon aku lanang melu diwisuda ing taun iki iya pamuji mulih ing atas ya mung sak anak Gareng wedine kasempatan karepe entuk titel sarjana pertanian wah syukur sak banjure muga-muga anakmu bisa nuwuhake pegawean ora kok golek gawean iya wis dadi anteping anakku lanang moh pisah karo wong tuwa dasar ya ngerti nek bapak niki ya mung sak Gareng aku isih enom jek kuat Gareng sok nek tuwa njero sapa sing arep pensiun aku wong dudu pegawe negeri mula kabeh anak-anakku tak golek wentas supaya bisa mandiri iso urip dhewe-dhewe kuwi gong kena kanggo contoh anakmu mbarep piye gong wis aja ngrasake anakku Truk tok dadekke apa ya sak dadi-dadine dadi jelantah apa dadi kuwondo sak karepe wong kon sekolah kok angel ora ilok malah wis golek pangan kok anakmu saiki Truk weh syukur sing ndi ya sing mbarep to Bagio kae weh anake Bagong nganggo ba kabeh iya sing mbarep ki Bagio sing angka loro bagaimana sing ragil ki wedok tak jenenge Bajiret wah bocah ki edan ki golek jeneng kok sakarepe ayo piye to wong ku ya jare asma ki Kinarya Japa kanggo pengiling-iling nalika jaman aku ki arep ngenekke anakku sing ragil ki aku ora kejiret lakon to Nduk kowe iya lelakon apa? Gandrung karo ledek toprak nganti lahir aku ndung mulih anak wis bar selapan durung duwe jeneng aku disusul nang tobong toprak Pak Bagong mang mantu niku anake pun bar selapan kok dari diparingi jeneng aku terus mulih to
Aku terus maringi tenger karo anakku wedok. Bajirit kuwi mau wong kejirit lelakon. Mangsaku anake Bagong telu ora temonjo kabeh. Nyambut gawe apa sing barep? Becak. Becak. Ya nadyan mung sak nggenjot pedal becak kuwi barang sing halal. Patut diteruske. Iya, ning ya kuwi lengganane ora enek malah jere padu karo sing numpak kok. Perkarane anyang-anyang karo anakku. Mas, becak ten Sarepon niku pinten, Mas? Ling nyang kok ngendika Sri Wedari. Ah cedak no, cedak. Njaluk pira kok nganti padu? Anak pun njaluk 1000. Sing numpaki ya ora umum, Mas, sing cedhake kok 1000. Lah kae Sarepon yo ketok kok kene kok cedhake kok 1000. Lah kok mangsuli anak kok nek mau golek ketok wae bulan kae yo ketok kok kene ngene iki. Oh, aku wis ora umum kuwi, Gong. Aku nek gagas ponak aku anake Bagong ya wis ndelalah kok. Bocah kok ora ning sing temonjo babar pisan. Sing angka loro ya rekae buka bengkel. Weh, iki. Bengkel nek sepeda motor ya kayane alah sepeda motor wong bengkel sepeda tok kuwi tanpa motor kok, Truk. Sedina muputne pinggir dalan ku ora ning wong ndandake pit mung jer nyilih kompo ae. Nisangka suwene nganti muring. Kok mboten sampean kula kompo sen to, Pak? Wah, bola-bali ayong dasar ya ora tata. Dasar bengkel pit kok ning pasar pitik ya terus sing arep nambake ayo mbok menek nek wong memet pitik banding gembos. Nek sing wedok lah iki sajake wis rada ana ututane nek sing ragil iki. Wah, syukur. Sajake ya nuruni aku nek sing ragil iki wong jiwane sajake ya kaya aku jiwa seni kok, Deng. Ngono iya ajar sinden. Sing ragil heeh, wah, sajake suarane ya lumayan kok, Truk. Tenan kuwi wajib digulawentah marga sinden ki saiki barang langka. Iya. Putrane para piyayi iki nek diajari nabuh isih kersa. Diajari nari isih mangkat. Iki nek diajari sinden kok jek rekoso. Mula ya bener Petruk kuwi barang langka. Aku melu jemurung reng karo anake Bagong kuwi. Iya. Aku ya njurungke. Piye sajake piye? Lah ning ya kuwi. Kok malah ngedeg-degi to, Gong? Lah wong ladrang slamet e urung nguruti nek obo medeni wong kok. Terus nek mulih iki wah nggon tas iki isine iki pepak kaya Truk. Eneng lepek. Eneng gelas. Wah, lah kuwi celemer nek kuwi. Ora ngudi kabisan kok sing dudi mung mlebokke gelas iki kepiye bocah iki. Ah ya wis ben. Ya sakarepe bocahe aku ora tau ngekang anak kok, Truk. Wis tak jareke. Sakarepmu wong menungso ki duwe nasib dhewe-dhewe. Kowe wong tuwa tanggung jawab. Aku ya wis ora kurang tanggung jawab wong wis ndadekke anak. Aja mung ndadekke tok ya sok pira bara ki ya mawit-mawiti. Uwur-uwur apa badhok dhewe kurang uwur. Wah, duh. Wah, wis. Wah, Bagong degleng iki wis. Krama inggile metu. Gong, kowe iki ya mawas iki ning endi? Lek Bagong iki ning endi? Iki ning kampus, ngono. Ning nggon ilmiah. Pira bara ki aja ninggah sopan santun. Ngelingono tata krama ki ngedohke nyang panyendhu. Nek kampus iki mesti apik ya. Iki jeglongke nek iki. Lho, aku ki takon kok. Ayo sak ora-orane iki wong dadi mahasiswa. Sing mulang ki Mahadwija. Ya ngerti nyang tata krama. Ayo syukur nek ngono. Aku ya melu ngamini pancen ya kudune ngono, ora kok dadi mahasiswa kok ngetengi wong. Ya aja. Lho, kowe bocah ki nek
Ku tak pateni wingi omong sama kok celohak-celohok. Ning ya ora maide wong kampus ki ya isine ya wong kok, Truk. Kampus ki isine wong dudu malaikat. Dadi ya wong ki jenenge titah. Ya dah. Titah ki ijik kesandangan apes murka karo lali. Ya dah. Wah, duh sajake rek. Kaya kiai mejang iki. Ya mung muga-muga sakwise entuk ilmu sing sarwa ilmiah bisa ngelingke sing padha lali benerke sing padha luput tumanjane aja nganti muspro nyang bebrayan agung iki. Nah iya, kudune ngono. Ya mung anake Gareng kae kuwi dielingke. Gareng ki omahe desa, sekolah ana kutha. Kutha ki werna-werna situasine. Arep nyang swarga dalane angel, nyang neraka gelis. Kerep nyang njuruk ngono gelis nyang neraka kuwi. Ngopo kok nyang njuruk nyang neraka? Nek ngrusak tanduran ya cekel polisi ta. Iya. Kuwi. Terus karepmu. Aku mau ngomong apa? Waduh. Iya iki. Lah wong Bagong kok lalen ki pawitamu ki apa to, Gong? Lah aku ki samploke mulih ki wah lalen aku. Ki wis apa urung kok lali aku. Ya bola bali. Kaya ngene iki lho, swargane dadi Petruk, dadi Gareng, dadi Bagong. Ora mung Petruk Gareng Bagong ana ing desa ngadesa nanging wis klebu kemajuan sing tanpa upama sebab Petruk masuk dalam kampus. Wah iya. Luwe-luwe ing UNS mapan ing Kutha Madya Surakarta. Ora lali marang jati dirine. Ora lali marang ndeke dhewe, nguri-uri nyang kabudayane dhewe. Wah iki patut diacungi jempol. Iya aku ditanggap kok cerewet. Ora bab perkara tanggapane nanging kepedulian terhadap senine dhewe kuwi ana ngono. Nek wong ora nanggap kuwi yen ngitungane ning bab kepedulian kuwi sing larang regane, Gong. Macam-macam kowe le. Tungkak raimu kowe engko. Ning ya tenan. Bareng tak tintingi kala mangsa ana sing paring dawuh jare remaja muda ki ora seneng nyang kabudayane dhewe. Kuwi nek lagi tingkat SD, SMP. Ning nek wis ngancik SMTA kuwi wis wiwit golek jati dirine. Luwe-luwe wis nyang mahasiswa. Kuwi bisa nyeleksi marang tontonan. Iki sing patut ditonton, iki sing patut ora ditonton. Iya. Mula ora aneh yen saiki saben kampus ki meh kabeh padha nggelar kelir sauger ana dies natalis. Ngono ya, Le. Jumbuh karo ngendikane Bapak Pembantu Rektor 3. Nyatane itung-itung aku Kang Gareng Bagong oleh sowan mrene iki wis kurang luwih ping 6 iki. Iya. Aja tok watesi Truk engko ndak bubar dalan lho, Truk. Ya wis pokoke saben taun ngono lah wis ora usah werna-werna. Ayo karo maneh wong metruke ya ora adoh mung kari nelpon ya ta. Kemlayan kene iki dae sepira. Ha iya, ora usah nganggo hitung-hitungan werna-werna. Sebuti selo mangkat. Iya. Tunas tatak bathi sanak. Pancen iku kudu ngono wong nyatane sing kepiye wae duwe turun. Ya muga-muga Gusti ngijabahi. Sok turune dhewe iki bisa sowan ning kampus UNS. Lah ini ya kudu nganggo ujian kok, Truk. Nek ujiane ora iso ya tidak mungkin bisa masuk. Saiki selektif kok mahasiswa niki calon iki wis pirang-pirang ewu. Mula kudu skill tenan bocah kuwi. Nek ora pinter tenan malah ora iso kuliah. Iya. Haning ya kabeh iki gumantung karo sing gawe ngecet Lombok kok, Truk. Karepmu piye? Aku ki ora kuliah ya tekan endi-endi. Ning ya ora saben wong kaya kowe, Gong. Ya sak ora-orane sangko kepinteran ki ya meksa ening bedane. Oh iya. Kang Gareng, apa? Aku nyawang kowe iki kok saiki kok beda karo adat to, Reng? Bab sing apa? Wih. Kok ketok klimis iki. Iki ada apa-apa iki? Iki sak mulai mulih ke Australia iki tak bagusi to Gareng iki. Wah, piye to? Duh.
Coba ya ning ya ora umum, maju ya maju ya kudu iso ngenggon iki wong lanang kok nganggo stocking iki cara ngendi? Sapa? Gareng kuwi. Stocking iki lumrahe wong wedok le nganggo gareng, wong lanang nganggo stocking, gek nganggo ndek wong Australia tengah tekan gulu ya apa? Ben ora adem dengkulmu melocot. Nggo nulak anginane ya ora umum. Wah iya. Bareng ngojake saka Australia piye kabare Reng? Wah. Ya entuk pamujimu, Truk. Mangkat mulih wilujeng ora ning apa-apa. Kowe ana kono garing ping pira? Kurang luwih ping 5. Ya sewengi, sing sewengi ping pindho, sing ping 3 mung sak jam karo 2 jam. Okeh oleh dolan tinimbangane nyambut gawe. Lho, coba ora mat to. Eneng kono iya. Wah, piye to? Nyambut gawe iki mung sak jam. Esuk tok jam 09.00 tekan jam 10 wis mulih dolan tekan bengi. Watake gareng. Atak gareng ora ditutke bojo, wah mbungai. Mesti nonton barang sing kene ora enek kira-kira ngono. Edian. Ayo pengalaman to lele. Ayo. Ndelok apa budaya nglegena. Wah. Kuwi aja mau teruske ndak beleken lho kuwi. Ora ya penting nggo komplit-komplit iki kok. Manganmu ya roti ora, ngliwet dhewe aku. Oh, ngliwet iya aku ngliwet dhewe. Ning kono iki diwenehi uang makan. Weh. Nyambut gawe dhewe, ngliwet dhewe. Kowe ya iso. Wah, iso no, ora sangit iki edan po, liwet aku ora sangit iki. Oh. Ngomong sangit kok dipamerke. Tak kedhuk iki jan wis ora montor-montor sego iki. Waduh, intip iki. Mula dadi pramuka iki jebule penting. Tumanjane nek ning kaya ngene iki iso mandiri. Iya ya kulinane gareng iki ya kaya ndara. Adus didusi. Gareng kuwi. Ketanggar kowe. Wah iya ning pamujimu. Piye kalayak rame kono apa ya seneng yang wayang? Ha ya wong lagi sepisan kuwi ana ing Adelaide. Kono ki durung tau eneng wayang. Eneng wayang ki ya gumun. Ndelok aku ki wah dilangi-lingi kae. Ki apa kok bagus men iki? Ha iki. Kaya truwelu udah bagus. Ya iso nangkep tembungmu. Kowe nganggo bahasa Inggris reng gak basa Jawa lumrah. Ora di Inggriske marko wis ana sing menterjemahkan dhewe. Ngono iya. Ning ya kuwi pengalaman ya ora kaya sing tak kandhake tahun-tahun kepungkur. Kowe ning lucu ya diguyu ning keri. Piye to? Aku muni iki ora diguyu ning bareng-bareng lagi guyu. Soalnya yang ngurung sing nerjemahke kowe. Aku bareng lucu rampung terus rembug wigati kono lagi hahaha. Aku ya kaget lho ngopo. Oh iya tibake. Wah ning sing mudeng ora mung piyayi Australia tok. Piyayi Indonesia sing asal Manado ki mudeng wayang ya malah ning Australia kuwi. Ngono iya. Piyayi Manado tugas ana ning KBRI. Ya mirsani wayang ki mudenge malah ning kono. Marko nganggo bahasa Inggris. Oh iya. Kancamu wah pirang-pirang. Rombong aku dhewe ana 30 wong. Wah. Bedol desa ya. Iya. Mumpung ora ragat. Peh do melu. Syukur. Terus kesenian ngendi wae saka Sunda ya ana. Piyayi 23 kuwi saka wayang golek Sunda. Terus saka Batak. Ya ana. Sing paling ngerti wong Batak kuwi ora pati akeh. Mung wong 13. Ngono. Eneng kono, wah, ya kuwi ketemu kesenian ngendi-endi. Wayang saka Vietnam ya ketemu. Kuwi ya ndelok. Le mayang carane piye? Beda karo nggone dhewe, nganggo kelir, nganggo debok. Nek wayang Vietnam ki ning jero kolam kok. Lho. Kuwi nyilem apa mayang bocah ki, Dik? Mayang. Dadi mung boneka kuwi, dalange iki do nyemplung nang kolam kono.
wayang dumadi saka kayu karo saka plastik kuwi. Ning kaya boneka kuwi. Disenda saka dalange sing ning sisih mburi kere. Kuwi ning tengah kolam. Kuwi Vietnam. Iya. Yagane mung 5 sinden 1 kuwi Vietnam. Ceritane Ramayana dudu Mahabharata du. Lah nyeritake apa? Nyeritake bangsa nelayan. Oh, bangsa nelayan. Iya. Wah, ngene-ngene ya bangsa ula-ula metu kabeh lho kuwi. Iya. Ya wis ulane sapa-sapa niku ning ngono kabeh kuwi wis. Tegese iki dalang iki pitang-pitang nggawa ula dhewe-dhewe dadi ula boneka kuwi. Oh, ya iya. Ayo wong pengalaman iki pancen perlu. Iya. Mula kang saka iku aja do isin nek iso nabuh. Aja do isin nek iso ndembung utawa ngender. Nyatane tanpa titel insinyur kanca karawitan entuk bejo ya weruh nyang luar negeri. Nah, iya. Terus situasi kono piye? Ayo wong negara maju. Sing apik tak dongengke, sing ora apik ora tak dongengke. Ing bab apa? Ing bab lalu lintas. Wah, motor jan ora umum sak dabrek. Ning ngarang-arang tabrakan. Marga pancen nyawa ki larang tenan ngono-ngono. Ngerti nyang aturan. Mula anake Bagong iki diomongi, nek abang ki mandhek. Kuning ki siap-siap alon-alon. Lah anakku po gelem ngono kuwi. Abang ya bablas kok. Ayo bubung abang ndang terus ngono iki. Dioyak polisi diindek. Le, kowe tak mukmen kowe kecepatan. Sampeyan nggih kula mukmen Pak Polisi. Kok ngono nggih wong banter sampean wong mandheke teng ngarep kula niku. Kuwi wong ngeyel nek kuwi. Kuwi diracun kowe gong anakmu kuwi. Wah, nek nggon lalu lintas wis jan tenan aku ora maido. Sepeda motor ki nek numpak, wah helm wis ora keri, jaket ora keri. Tur nganggo kae lho kertas sing disorot iso murup kae. Kuwi saiki nggon geger ngono kuwi. Ning akeh wong mlaku tinimbang wong sing numpak kendaraan bermotor. Wong mlaku kuwi wis mbudaya. Ha iya kono ki tentrem kok wong mlaku ora ana wong alang-alangi kok. Kene jam 8 bengi mlaku, alah anting-anting ilang. Gelang ilang. Nah, ing bab perkara kewilujengan wajib direksa sak kabehe. Iya. Ning bab perkara lalu lintas wajib ditiru ya. Nyawa kono iki pancen diitung kok, Deng. Wong nabrak wong kuwi dongenge cilaka kok. Nabrak mongko salah. Wis kuwi ngijoli karo ngopen iku lho wargane. Nggone dhewe iki alah lumrah truk lundung wong 32 mati kabeh. Biasa. Ya aja biasa to. Iki wajib dielingke. Mula kabeh iki mung ono kesadaran kok, Truk. Arep di ceramai sedina ping 7 nek tanpa sadar si sopir iku ya wis mokalisane rot kecelakaan kuwi. Nah iya. Mula wajib ayo padha ningkatke menyang peraturan lalu lintas, wajib diiloni, iya wajib ditiru. Pas ana kono eneng demonstrasi, Truk. Kowe iya, wah. Paribasan wong sak kutha Jelait iki do metu kabeh. Perkara apa? Aku ya ora takon bahasane ora mudeng, ya mung ndelok. Ning tertib oleh demonstrasi iki disawang kepenak ning mripat. Para bapak-bapak polisi iki ya do ngreksa ning pinggiring wong sing demonstrasi kuwi. Urut ning pinggir dalan. Ora gawe rusak wae ora. Ya, malah nyanyi-nyanyi karo nggawa kae apa kuwi tulisan-tulisan gedhe-gedhe kae. Iya. Weh, mlaku nuntut apa ngadep nyang gubernuran. Ora mecahi kaca ya Deng ora. Ora ngrayai toko ya ora. Kuwi demonstrasi sing apik, marga manut dongenge sak arep demonstrasi kuwi kudu njaluk izin sik nyang kepolisian. Pak kula ajeng unjuk rasa. Oh iya, mula ya ditutke. Aduh. Wah, muga-muga bangsane dhewe bisa kaya ngono ya. Bisa saya maju. Iya. Durung nek pinuju memperingati hari kemerdekaan negarane nek Australia iki ijik perdana menteri. Ha iya, sing tak weruhi ning luar negeri iki anggere mengeti dina kamardikan ki walah jan nyenengke
Enek tontonan mlaku turut dalan ngono iki ya rapi-rapi. Mula nggone dhewe bisa nyonto kaya ngono. Ha iya, bab pembangunan barang ya ditokke. Bab kemajuan nggon apa ditokke. Ora kok mung mula dielingke ning kancane dhewe iki nek pinuju arep ngenekke tontonan ning dalan mlaku kae aja mung wong lanang disayaki diorek-orek iki wis ora pati maju iki wis ketinggalan zaman. Wong lanang nganggo tok meteng barang lah wis ora zaman kuwi. Ki wajib ditonton sing ngresepke nyang pandulu. Ha iya, mula muga-muga diprakarasai dening kampus UNS bisa majokake marang kahanan, minterke marang bangsane dhewe, jumbuh kelawan tekating para sarjana ingkang sujaning budi. Amin. Bengi iki awake dhewe sowan menyang kampus UNS dalam rangka ulang tahun UNS kang kaping 18, Dies Natalis sing kaping 18. Ayo, ora ketang klungsu-klungsu nderek udu kanggo penglipur sawetara. Jampi saya cegah wungun nganti esuk. Iya. Kowe engko ya sahur reng, ya ora iso apa ning arep debok karo mangan ya saru. Ya sesuk anu musafir. Ning omahe dhewe kok musafir ya ora model. Iki kaya adat saben ya Kang Garing, kanca karawitan komplit Ibu Waranggana ana Caturwara. Oh iya. Ing antawisipun Mbak Sriatin ingkang mepet nggih debok. Lajeng angka kalih Mbak Darsini, angka 3 Mbak Dewi Marheningsih. Wah, wis aktif kembali. Wis nglairke anake wis aktif kembali. Iya. Terakhir Mbak Rosiati. Wah, ya. Iki diparingi tingkas dening Gusti sing gawe urip. Wah, dasare ya bawera papane. Iya. Kajaba panglipur penggalih ya kanggo syukurane awakku dhewe sing wis diwisuda ing taun iki. Amin. Ya, ku nderek ngamini, Deng. Coba Kang Garing. Aku mau entuk paket. Weh, ana nawala. Saka sapa le? Tak waoske menika saking Mas Londo Ireng. Waduh, Humas UNS. Londo kok ireng iki apa? Peranaan Prabu Kresna ya. Ayo paraban iki kena wae. Menika kagem Mas Petruk ingkang nembe kondur saking Australia. Wah, nggih. Kanthi atur kados pundi Mas Petruk kawontenan ing Australia? Inggih wilujeng, Pak. Niribaya nirsangsaya. Kesenian kita tinampi kanthi sae wonten ing mriku. Syukur. Menapa oleh-olehipun saking Australia? Wah, kula wawenjang kula suwan dalem Mas Petruk. Kok mboten wonten kanggurunipun kula westani mundhut kanguru. Wah, piye? Nek anu kanguru rene nek kang guru malah turu nggonku ndek iki. Kang guru. Sugeng makarya. Lho nggih, sembah nuwun. Saka meneh menika saking kanca-kanca bagian sistem informasi UNS kagem Mas Boy Olivu Oga SP ing Solo. Waduh. Calon atmo mantu, muga-muga. Wah, kaya ngapa ya duwe calon mantu insinyur. Ha ya padha wae ya padha wonge kok, Gong. Menika kanthi ucapan wah nderek mangayu bagya kala tanggal 9 Maret sampun kawisuda wonten ing Fakultas Pertanian UNS. Mboten supe salam kagem Mbak Yuretno putranipun Mas Petruk. Oh nggih. Anakmu ya jebolan saka kene ya. Heeh. Nyambut gawe ndi, Truk? Swasta. Syukur. Tiru wong tuane. Ora ndenip ora apa-apa. Sing penting iso nandur melon. Aduh, syukur. Karo nandur mayit. Dan tukul kuburan. Petot lampimu kowe engko lagune apa? Sumanggake nyang awake dhewe. Ya, coba. Aku ki tenan wis diaran ana fanatik sak karepe. Pokoke nek urung sinom ki urung lega atiku. Oh iya. Sinom. Kajaba sinom kuwi pekaremaku uga pamundhut saka kadangku sepuh Kamas Cakra Prabowo.
driver UNS. Ya. Katur Bapak Rahman Jumadi lan sedaya staf rumah tangga. Sinom Parijata. Monggo Mas Cokro, monggo. Mas Cokro Prabowo ya dalang kok, Tru. Iya. Iya, laris Karepe. Monggo Sinom Parijata Slendra Sanga. Sapa sing didhawuhi nyekar? Gedhe dhuwur nek nyunyuk karo sing gedhe dhuwur. Sing mepet ngedepok kowe. Bu Lurah. Monggo Bu Joko. Sinom Parijata Bu Sriyatin. Sing kakung asta lurah sing putri Seniwati Kayaning lumpuh nek turu ngeplok. Ayo. Telu papat rakyate sehat-sehat. Ya timun sikarane sing peparing kepating hamar iya ya mangan kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura. Kambang suling ngetan tali ngulon ngono ya ngono sing sayuk-sayuk
Sembah nuwun dumateng Diajeng Sriatin sampun maringi sinom parijata. Mung sak sinom ya ngerti negara kanguru ya Mbak Sriatin kuwi. Wah, kabare iki arep mangkate kaya wong nguntapke wong munggah haji kaya, Deng. Sapa? Mbak Sriatin kuwi. Wah, penduduke do kruyuk nglumpuk ning daleme. Kaya wong arep haji ae. Wah, nggih kula nderek ngaturaken wilujeng tindakipun Mbak Sriatin. Neng kono ya mipik-mipik. Wah, piye to Sriatin iki neng kono kaul kok le tetukon iki. Tuku jas. Murah kok, Deng. Pira? Alah, murah wis $30 ki mung sak kathoke kok. Murah banget kuwi. Wah, murah wong luwakan kok ora murah iki. Wah, linggo superme iki lho jan kaya gunung ae. Ya arep dienggo nguruki yagane arep dienggo mangan dhewe aku. Ayo wong sedia payung sadurunge udan, awitene arep blanja wong nembung ya ora mudeng. Iki kaya tarisan kae no ngetungke dhuwit karo njupuk badange, engko nek jujul ya kari drijine ditungke jujul pira. Ya, mula bahasa Inggris iki penting kok. Ya. Iso bahasa Inggris iki wah cekak wis iso ngelarake suwiwi. Ngerti marang situasi jaban negara. Nyatane tanpa iso bahasa Inggris ya walah wis surang bejaji kae wonge kok. Mula muga-muga kasembadan ing taun ngarep wiwit SD kelas 5 bakale diulang bahasa Inggris. Ya, kuwi penting kuwi. Ora mung bahasane tok sing penting kuwi. Gareme ya penting kuwi Inggris kuwi. Piye ta gareme Inggris? Kuncine barang ya mathuk kuwi kok. Ayo, sawise sinom parijata Kang Gareng, wah aku kelingan karo welingane pepundhenku Bapak Purektiga. Ngersake apa Kang Rama? Pak Parwata iki cekake wis metu apa-apa urung kutut manggung urung lega Pak Parwata kuwi. Kang Rama Pak Parwata ngersakake kutut manggung ning Cengkok Candrulukitan lho coba. Wah, iya. Kudu di caosi Deng, nek ora kowe kuwi nggawa nyawamu lho. Wis disawi mau kok, Gom. Wis diparingi wis ning ya kuwi kanca-kanca cek cah dudu duit cek. Sesuk-esuk ya aja terus anu ya dijolke sik ceke, mongko esuk Minggu. Dadi ya ayo Senin bodo. Selasa ya ijik bodo. Kaya iya wong tanggali abang pindho 3 minggune kuwi. Ya pokoke ya Senin ning ngarep Sumben dadi ya. Nek ora kanthi ya ceke dicuwil-cuwil dadeke wong 30 ngono dadi. Malah ora payu no kere iki. Lho, kuwi jenenge piyayi iki nek maju ngono kuwi. Nggawa dhuwit kuwi cepak bebayane. Cek. Kredit card. Lho, kuwi kudu di masyarakatke. Blonjo kredit card kuwi wis ora mentoyong sing nggawa ning obo pira-pira. Iya ning tuku dawet apa kredit card ya. Ya kok ngene iya kaya omonge Pedro apa-apa kredit card ki apa nek tuku dawet ya kredit card malah bingung sing dodol. Kula alate mboten gadah ngono iki. Ayo kutut manggung slendro menyura. Kajaba dikersake Bapak Purektiga uga ana sing ngersakake. Saka sapa? Mas Joko Wahyudi. Menika kunjuk Bapak Profesor Dr. Kunto Wibisana Siswa Miharjo saha Ibu. Monggo siapa? Ya sapa meneh nek ora sing kiwa dhewe. Mbak Rosiati Made in Purwodadi Grobogan. Semarang. Nek tunggale kok Deng sing ngersakake iya sapa? Ingkang ngayahi wajib dalu menika Mas Petruk kula nyuwun kutut manggung menika dipun kintunaken dhumateng Pak Sadimin ing masaran kagem jampi sayah nuwun saking kula Suparman bengkel mobil Pit ya. Kuwi ora tau payu munjuk kompo kuwi mau. Neng nong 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 nong
Nong neng nong nong nong. Nong. Lirih ae deh. Gugah piye ngantuk. Monggo Mbak Ros. Galik-galik pancen direksa suwarane kok kaya deloken Pak Mujana Godhek bareng krungu suwarane Rus terus wah mara ya berkahi kok saka apike suwarane iki ora mung piyayi sing mirsani sing midhengke kok. Lah apa walang sang itu ya sida nyelake mara. Lho iki ya pengen ngrungokke iki lho. Kena le rungokno le. Nah. Lho malah komeng dhewe kae rungokno kae Mbak Yemu kae. Iki adhimu lho walang sang iki lho iki lho. Bocah kaya open men to gong iki nek. Lah kae malah saya gedhi lho. Walah. Lho wah ora kedak aku. Anggung emang amanas mula ora eneh kadangmu sepuh Kamas Suprapto Surya Darma Padepokan Lemah Putih ki nek krungu Rusyati nembang wah ning dalem ki piye to komeng dhewe lho saka kesengsem nganti ngendika karo aku kok Dik Petruk njing Kang Mbak Yurus ngajeng kula tanggap dhewe ten griya kula ajeng kula kurungi kula kerek malah kaya manuk sangka senenge kak iya Des suara kok kaya ngono iki randane sok kapan iki? Kowe engko tak embut raimu iku, Dik. Neno mangga mangga
Reng. Kanca dhewe lho, Reng. Ah, sembuh wis. Kanca dhewe, ah, sembuh. Pokoke kecekel sik. Etung kari. Ngoyok we. Mula garing ora awet ndek rombongan kaya ngono tekonmu ta. Ngrungu suara kok komeng. Ros. Wah. Nih ya tenan kok sapleke saka Australia ya mundak kok terus iki. Waduh. Jan. Saiki nek mangkat mau sayaan, katok jin. Oh. Apa ora hebat? Sepatune wis Dr. Martin. Malah tok nih. Ini ya. Dadi sinden luar negeri iki syaratnya mung werna 3. Syaratnya apa? Siji kudu gelem mangan supermi. Ping pindho kudu sabar ora kena neson. Ada bojo. Ping 3 takon rego. Wis. Kok iso ngono iya. Angger kanca lunga takon iki mau rego pira iki mau? Iki mung $1. Wah, murah kuwi. Wah, dengan bangganya iki ngandake murah kuwi. Murah kok seneng ya ta. Ayo ning monco kok. Monggo, Mbak Dus. Gregele reng iya iki. Iki jenenge kutut manggung cengkok morak-marik. Candra lukitan. Iki sing dipamerke landunging swara. Ha nek mung perkara swara Surya apa ngalahke sepur. Oh, edan to Bagong iki sepur kok dipadhake wong iki to. Nguk, ngono iki siapa sing madane? Mangga, Bu. Ngombe Kang, ngombe. Ngombe. Waduh. Hemben. Ben. Alah wis meneng to reng iki. Mung sak. Oh, ngene ya melu ya Kang Dem. Iya. Mung sak. Ngene ya. Sida melu mangkat.
Coba nek diumumke wong Lur Kambang kok apa kuwi sing nyenggake kok 3 4. Engko ngitung kathok terembuk. Yo mangan. Pakan. Kowe nek ngerti le joget Ciriatin wah jan. Karo kahono iki jan wah. Kaya botol karo tutupe ae. Terus ki. Pakan. Meneng ta, Rek? Oh, joget mung ngene tekan Australia. Kira wong joget wong nemu wong kuwi. Ngono ya gelem kok. Ah cepet tekan Australia mung ngene tok ya. Ayo. Kemonja. Truk. Cengel dingkongkok iki lho. Aku sesuk piye ya. Aku sesuk melu sapa wae. Ya sakarep mling gawa sapa kok crigis. Nyata sinden kendel mun yang ngene. Manuke Pak Parwata. Kowe aja edan-edane, Gong. Patah sepatu raimu. Sudah ayo. Coba ayo. Manuke Pak Parwata. Iya. Bocah ki ugal-ugalan. Kladuk. Kuwi pembantu rektor 3 lho. Hoping kok, Deng. Iki Pak Parwata, iya. Manukku pakanono. Rewangi do mulih ora makane. Crigis. Dihukum ya awakku dhewe kok, Deng. Tak sanggane dene Pak Parwata duka. Ping iya. Hatak yuk. Pakan. Ya. Bapak nganggo mandek kowe alah nek tekan ki ya wis ya tak tekan ki nyambut gawe kok engko dinilai engko kae ora nyenggak njengak kae neno monggo Mbak Rus. Klopo wis tuwa ngarah apa
Terima kasih. Sembah nuwun paringipun Mbak Ros Kutut Manggung. Wah, Kutut Manggung wis diparingi dening Mbak Rosyati. Yo neruske laku, Truk. Neruske laku. Genti Bagong sing maca. Menika saking kawula alit ing sawit. Sapa Mas Biman? Katur sapa, Gong? Katur Bapak Jamal Ahmadi. Terus ka sapa meneh? Mboten kantun menika saking Mas Londo Ireng ing UNS Kampus Kentingan, katun Mbah Giman, saha Mas Purwadi ing RSPD Sukoharjo Makmur. Kanthi atur monggo Mbah Giman saha Mas Pur dipun mirengaken kanthi gamblang mumpung Mas Petruk main wonten Kentingan. Panggenanipun Nyah Rewel Gunung Kendil Kampus Kentingan Solo. Kalian Giras Pantes Margyo Dies Natalis UNS kaping 18. Ya, terus saking sedherek Deki Joko Karsono Tijan saha Mas Cemeng UNS katur panjenenganipun Bapak Kunto Wibisana saha Ibu Tari Kunto Wibisana sugeng bersani ringgit Purwesdalu Natas dumugi biar Tuwin derek Mahargya Dies ingkang kaping 18. Amin. Lagune Dandang Gula Rukun Islam terus ke Sulawat Tombowati. Pundutane ha iya. Wah ya, ya. Slendro songo. Slendro songo. Nano. Sing bawa sapa, Gong? Nyuwun sewanten kakung gentos. Sapa Mas Giyarto apa Mas Muji? Apa Mas Agus, apa Mas Hartono, Wiraswara ana 4. Agus, Mas Agus. Coba. Ya, Mas Agus, kepeke ditokke sik. Dandang Gula Rukun Islam. Ya. Jengkok Sragen. Nano. Udang pisan ing donya puniki ing mangkone bakal tinimbalan sowan marak pangerane. Saben wong nglakoni tinimbalan pangeran. Mula coba reng iki ning cangkriman batangan reng. Apa? Kendaraan apa anggere saben wong mesti tuku? Sepeda, duk. Sepeda motor, duk. Lah apa trebelo? Terbelok kendaraan. Ye. Artolan bandanipun datan bakal ginawa mati. Nek wis ngerti ngono ki arep ngopo? Numpuk bondo sing kliwat ya arep dienggo apa? Ha iya. Bondo ora digawa, bojo dijake emoh. Semoyo kowe sik Pak aku tak keri. Anak dijak ya emoh. Ya nangis ning ya mung 5 dina. Suwe-suwene ya mung seminggu ngono. Bar ya rabi neh. Bagong sak penake udele dhewe nek omong. Monggo. Kajawi namung amal sarta imanipun pati datan pilih janma. Monggo jane ya wis dhuwur lho larase gamelan ngene iki wis. Ning kok
Yang gedhe jek rekoso ki kudune nek Agus iki gamelan kudu larase neng neng nung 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 iki. Mangga lanang wadon nanu nom tuwa panlakoni nanu ya wangsul alam klanggenan nyuwara ki ya nuduhke karaktere wonge nek kon gedhe ora iso Agus ki ya semono kuwi ya. Apa iso gedhe dhek ora iso. Bojone nganti sambat kok. Ya, buka saka Gambang. Nah, iki gandeng ling Gambang ya koboi Australia. Oh. Siapa Mas Wito iki wah piye to? Nganggo anu tuku topi koboi kae kok, Gong. Waduh. Lilang gleleng ning arep hotel ini. Waduh. Kaca mripate we piye to? Beringin optik. Oh. Weton gladak. Ning nong ning nong nong nong. Ya.
irama dangdut ning dangdut gamelan. Iki mau ora hot, ora slow ning tiba sedeng. Wah iya. Dasare cakepane mung pitur sing becik. Ha iya. Sawise ngaturake bawa lan selawat Tombowati teruse Kang Garing. Iya. Genti tak ngrasake peloke. Wah iya. Endeng pelok ya diunekke ta, Truk. Ha iya. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng kadang kula diajeng Darsini keparing maringi bawa menapa borong bakenipun mangke dawah lelagon yang baru sekarang. Wah iya. Apa toh? Kangen. Wah, kangen. Menika wonten ingkang ngresakaken saka sapa? Saking keluarga Fak Sastra UNS. Kunjuk bapak-bapak dosen. Kanthi atur sembah nuwun awit saking panggulawentahipun dhateng para putra mahasiswatin mahasiswi Fak Sastra ing UNS. Wah ya. Ayo. Mbak Darsini dibawani apa sak karepmu? Sak senengmu aku ora arep ngadani. Anggere senengane rak ya dadine apik. Iya. Ning nong ning nong ning nong nong. Monggo, Mbak. Kangen kutan Monggo Coh kangen dipun garap sakeparengipun. Wah iya iya.
rindunya. Sembah nuwun Mbak Darsini, wah oleh kepengin nglegani karo sing padha munduti direwangi jerit-jerit ya Tru. Ha iya. Ning nggih terima kasih. Matur nuwun. Awit mau kok bangsa sing modern genti aku arep nyoba klasik. Waduh, klasik ki apa? Menika wonten ngersakaken saking Sederek Suhardi bagian rumah tangga UNS. Ngersakaken bawa dandang gula temanten anyar. Katampen bribil gonjol. Katur kerawitan sekar sejati. Iki pundhutane klasik iki. Nah, bangsa bawa dandang gula iki pasrahno karo adikmu wedok Mbak Dewi Marheningsih kuwi. Ya saurane wong juara maca tingkat Jawa Tengah. Nah iya. Monggo Mbak Dewi. Dandang gula temanten anyar. Sing nyenggaki aja nganti kleru. Iya. Pokoke anggere apal 3 4 ini wis tekan nggone. Iya. Nano. Monggo Mbak Dewi. Warti nengkang Mambu keong. Wong seni iki mambu keonge dilagokke ya. Urung mambu sinden. Mambu sinden. wasita cinarwi Adimu Dewi ki mbak wis kelong loro apa telu to, Kang? Mbuh. Ning ijik popok suarane. Ayo, Dewi iki kurang apa? Rupa ayu. Awakan entuk. Swara becik. Kok mung trimo entuk wita. Alah. Kowe iki rumangsane iki koboine kuwi kok. Roh apa to Mbak Dewi Ndek men kok iso entuk wita iki jane roh apa to? ingkang kula remeni jenglengane niku kok Waduh jenglengane. Waduh terus merat sing lanang itu. Aduh. Ya. Rahing kukum iku Urung. mata kira Prun. Nanging kene iki nggone bocah iki, Dek. Alah. 3 4 adoh marang kanistane ora minum brandy. Ah, ngono Gus dikuwati. Iya. Aku ora kuat aku. Pamicarabu
Nyenggake kok iya apa ora iki? Iya apa ora iki? Iya. Nonano ingkang yarsi ikat dua lolo tata krama punika ngedohken panyandu mrene saben sore kagunan iku kinarya ya ngupaboga dene kelakuan becik Mas cao mampir Mas mboten. Ora mampir gong ora mulih. Apa ora sahur-sahur nang kene wis rasah kundur. Mburi geber wis dicawisi. Kagem para sutresna, para pamriksa ngersakaken sahur wonten wingking geber ngajeng gedung pusat sampun dipun cawisaken kantin. Ora sah kundur. Bayar dhewe-dhewe. Iya no. Tuku. Nonano mreh rahayuning anggo neng ong dak ciduk sautone bali maneh para pisang
karaming kurengu karo pangkur jengleng menika nuhunipun pundutan saking Bapak Subianto ing Pucangan Kartosura. Katur Mbak Dr. Anda Mardini tuwin Mas Triyono, Mas Winarto tuwin Mas Marsono. Bagian registrasi tuwin statistik. Wah iya. Tan kantun nuhuni saking pundutane pepundhen kuwi nglajur Mbah Basirun. Deh, ora tau absen. Iya. Sepuh-sepuh gliak-gliak mangkat nyang UNS. Ugi tan kantun saking sederek Ripno ing Madiganda kagem kanca-kanca ing Tawangmangu. Terus ke Kong. Jengleng Sri Aten sik. Ayo Mbak Ten wis gak ki dalan Petruk. Nano Akarono karenan marti Hup. Mbah nuwun bulu dah. Gentipun Kakang Yayi. Monggo Koko Prabu. Minggir Yayi. Ki lho sikilmu ki lho cengkremen. Nano dar sini. Ya Tar. Ya. Hot. Iya. Duh, saiki aku bisa aku. Aku seneng aku saiki sanjegleng. Iya, Deh. Ya saka oleh olahraga iki mulo penting, kuwi wajib diteruske. Aduh, push up. Nonano Mbak Dewi. Aduh, ya, Mbak Dewi. Cara gamelan aku tak kukut saiki. Gamelan ki apik ya nek ditabuh ngono kuwi kok dikukut piye? Cekae UNS ki cekae gongso kagungan piyambak. Ringgit jane ya kagungan. Ya ta? Mula wajib diopeni. Wong kari kempuling 5 sing isih biru. Sesuk bar dies dandani kempule. Wayangan sok tahun 95. Nek ora lali. Nano Mbak Rosiati kuwi bagi aku mundur Kak Mas. Nek ora kobet kok ora iso seneng ning pikiran. Ayo terus. Iya. Awas. Iya. Ayo. Suwe meni dek selak entek tenagaku. Iya. Selingi balungan Jiro lu. Jangan esuk-esuk. Olah. Gentipun Kakang Sriatin. Nano ayo. Imsya. Wes. Aja nggo pengaruh urung. Kowe ngendhone wong duwe karep.
lagar mapan imsak. Ayo. Urung. Ayo. Iya. Awas. Ya. Ayo. Iya. Pripun Mas? Nek pindho ora kuat. Pisan tok kuwi. Tiwas brengkut deng. Matuk. Lah terpengaruh imsak mau terus gogloh. Ya, nyuwun tulung Mbak Dewi meneh. Neno timbake luber. Iya, ya. Nyiwat lengening kalang nyiwan naglar pandamun caratin mondar kekoneng Om Surem sorot etang padang tan kasor lan pajaring